Petruk sowan nggih sinuwun. Lho. Ngasta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendikanipun sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka Senjata Cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petruk, pun nggih pun. Semahku iri ya, Truk. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Edan. Enom banget lho, Truk. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel ki piye? Wis marane umurmu ya semen. Ora urusan. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Ayo ditiritani ya, Truk? Ya. Aku ditiritani, heeh. Di videoke sithik, moh. Videoke sithik. Di videoke. Moh ora warna-warna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, "Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku." Lah rak ngaten. Niwang Sukmana madine luwih. Ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Ubathara. Kakang Pati Udawa. Ora liwat prayogakna nggonira Kakang Pati Udawa sowan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun. Lan tatanan para wadyabala Punggawa lan Nayaka aja ngono ingkang padha saur manuk. Jeneng ingsun diambabarake wigati ning pasewakan Kakang Pati Udawa. Lho diweji. Sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Gusti kula ingkang sinuwun. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menapa ing paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Namung drilan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi pun Patih Udawa. Kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Dwarawati. Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Ana liwat prayogakna nggonira ngadhep ngarsaning ingsun. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa diweji sembahan kula. Nun mangke Bapa Penemban sarawuhipun Bapa Penemban Durna wonten negaring Ndarawati ingkang putra pun Kresna ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Bapa Penembaning Sukalima Bapa Penemban Durna jimat sembahan kula Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Gondhok mleguduk swalu gembel sumerante hawela kula nuwun inggih Nger. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ndarawati. Asung pasganipun paduka anak Prabu sampun kula tampi akarya birawaning manah mboten langkung. Keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa ing Sukalima kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Dwaraka. Nger, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kula cadhong tangan kula kekalih kula kalongaken wening lungaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan mboten langkung kaskecakna anggen jengan dika lenggah Bapa Penemban Durna. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing datur negaring Ndarawati dinten sak mangke menika Nger. Koko Prabu sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Projing Ndarawati. Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara Wayapura jagat. Ya Kresna. Slamet sawaningipun Kakang Niring Sambikala. Ana ing negaring Ndarawati tansah pinaringaning kawidadan. Mung keparenga pun Kakang ngaturake salam taklimingpun Kakang. Kunjuk ngersaning Yayi Prabu ing Ndarawati Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu, kula cancang pucaking weni dumawing wijang urmeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan mboten langkung kaskecakna anggen jengan dika lenggah wonten ing Praja Ndarawati. Yayi Prabu Ndarawati kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Praja Dwaraka dina samengko iki. Yayi Prabu Kresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten.
saestu andadosaken gugup guragapan raos ing manahipun ingkang raying Ndorowati. Krana rawuh paduka bapa Penemban Dana tuwin Kaka Prabu ing Mandura ingkang sengkan-sengkan datan pepepuyan. Malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raying Ndorowati Kaka Prabu. Dene tedhak paduka sareng kalawan bapa Penemban Dana menapa wonten sambung rapetipun menapa menika rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu namung anyarengi rawuhing bapa Penemban Durna Kaka Prabu. Yayi, wonten timbalan. Wale-wale menapa? Yen to praptaning pun Kakang ana ing praja ing Ndorowati iki, sayekti ora kok ambarengi marang rawuhing Begawan Durna. Kuwi ora. Nanging pancen sowaning pun Kakang ana ing praja ing Ndorowati bebarengan kalawan bapa Penemban Durna budal saka negara Ngastina. Oh, menawi ngaten bidal saking negari Ngastina. Ya, pancen mengkono. Lajeng wigatosipun menapa Kaka Prabu? Kresna, babakan perkara wigati dimen bapa Penemban Durna ingkang ngunjuk ngersaning Yai Prabu Ndorowati. Sabab pun Kakang minangka dadi saksi tama bakal pangandikaning Yai Prabu ingkang tinampa kelawan pun Kakang. Lan pun Kakang wis nyara widekake sarta wis prasaja lamun bapa Penemban Durna bakal munjuk atur ngersaning Yai Prabu Kresna wiwit purwa madolan wusanane. Dene pun Kakang mung kari nekseni marang pangandikaning bapa Penemban ing Sukalima. Mula Yayi, dina samengko bakal ana atur saka bapa Penemban Durna ingkang kunjung ngersaning Yai Prabu Ndorowati. Kaka Prabu sanget andadosaken gugup raos ing manah kumacel raos ing batosipun ingkang rayipun Ndorowati enggal kula ngawuningani menapa to sababipun dene paduka paring dawuh ing mekaten. Bapa Penemban tumunten kula aturi ambabarana ingkang sejati menggah menapa to wigatosipun dene paduka bapa Penemban rawuh sareng kaliyan kadang kula ing Mandura Kaka Prabu Baladewa. Lole. Kenthos waluh gembol manyar-manyar juk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Lho nggih, Ger. Menawi sampun dipun paringaken munjuk atrasa paduka anak Prabu Ndorowati, namung semantena badhe nyuwun idi palilah paduka anak Prabu kepareng paduka bapa aradi mingset anggen kula badhe sowan ngabyanto ngersa paduka sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe nampi dhateng aturipun ing bapa ing Sukalima. Kula sumanggaken bapa Penemban Durna Purbawasisa wonten asta paduka bapa Penemban Durna ing Sukalima. Oh nggih matur nuwun Ger, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menika mekaten nggih Ger. Estrinipun sowanipun ing bapa ing Sukalima. Kekanthenan kelawan anak Prabu Baladewa menika wonten saking pikajenganipun ing bapa piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Lho, dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih kasinggihan mekaten. Lan mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sampun kondhang kabiyara jagat menika persasat keberbeken dhateng ngumandhangipun negari Ndorowati. Menika mboten sami kejawi namung ujaring kathah sami nyebataken bilih negari Ndorowati menika wonten satunggiling sekar ing nedeng ambabar Ganda Arum. Saengga kathah para raja Narpati, para satriya, para brahmana lan para kawula medhaipun wong loro saudon telu sauripan ingkang kepengin sanget amethik sekar menika kala wau. Bapa Penemban ingkang dipun kersakaken menika kados pundi? Ingkang kula sebat sekar menika kala wau mboten sami kejawi namung paduka menika anggadhahi putra putri wujudipun wanita utawi wanodya ingkang sampun dungkap dewasa. Nuwun sewu. Miturut mbake kathah sami nyebataken bilih Nalendra ing Ndorowati dinten sakmangke menika kagungan putra. Inggih menika ingkang wewangi Dewi Wrantawati. Kula nuwun pamunten. Kabar ing mekaten menika kala wau menapa para saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran, Ger? Jagat wasisaning Bathara. Bapa Penemban, apan kepara saestu bilih kula kagungan atmaja ingkang namipun Wrantawati, mongko nyatanipun leres pangandika paduka. Titik lenggan sakmangke sampun ngancik dewasa. Kathah para raja Narpati ing sami kepengin ngayunaken atmaja kula winengku garwa. Oh, nek ngaten cocok. Cocok kaliyan menapa ing dipun aturaken wayah kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Sabab sampun wonten setunggal candra menika, Lesmana menika gandrung-gandrung kapirang. Lesmana menika kayungyun tuwin kapandhuk beda ring katresnan. Sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana mboten wonten atur saking putu kula Lesmana Mandra Kumara kejawi piyambakipun menika kapilut turideng asmara kapandhuk
curigeng asmara inggih menika kapilot katresnan kanpun ingkang putra Dewi Wrantawati. Nah, tumunten anak Prabu Duryudana menika utusan dhateng Bapak ing Sukalima supados sowan wonten negari Ndrawati ingkang wigati angebon-bon encangan jejawah sonten. Kula minangka dados wakilipun anak Prabu Duryudana anglamar nedya mboyong dhateng putra-putri paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati badhe kadhaopaken kanpun Semana Mandra Kumara. Menika nggih menggah wigatosipun dening Kang Bapak Sukalima sowan sarengan kan anak Prabu Baladewa. Kresna wonten maring adawu. Kejaba Bapak Penemban Durna ingkang pinasran bab kelakon lan nurane Wrantawati binaya marang negara Ngastina. Iki pun Kakang uga pinasran Purbawasesa kelawan Yai Prabu Ngastina. Supaya gawe srana Wrantawati kelakon kadhaupake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Sabab pitungane Yai Prabu Ngastina pun Kakang kuwi kadange Wreda Yai Prabu Kresna. Mula yen to pun Kakang minangka dadi saksi tama bakal aturing Bapak Penemban Durna ingkang konjuk Yai Prabu Ndrawati iki mengko siadi ora bakal kabotan maring akat Majamu Wrantawati bakal didhawuh kelawan sira Semana Mandra Kumara. Kresna kula wonten paring adawu ngelingono Yai. Lesmana kuwi nadan anak ratu nanging duweni nasib sebel sial. Lesmana kuwi nadan duweni utawa duweni kabejan minangka dadi anak ing Nalindra nanging Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Buktine pendak-pendak areng ngayunake suwijining putri tansah gagar wigar, pendak-pendak ngayunake wanita ora kelakon. Mula sagedhakan iki tak suwun kanthi banget Yai Prabu Kresna nglilakno putramu Wrantawati bakal binaya marang negara Ngastina ingkang wigati kadhaupake lawan Semana Mandra Kumara. Yen to kateman kaya mengkono iki mengko kelakon Yai, siadi bakal nambak susah penggaling Yai Prabu Ngastina. Siadi bakal gawe tentrem lan ayem ing penggaling Yai Prabu Ngastina. Sabab solah bawan Lesmana ingkang nandhang gandrung mau sayekti ora kok ngliling seming Yai Prabu Duryudana dhewe, nanging persasat kabeh para pinisepuh lan para punggawa nayaka Ngastina padha isin nyumurupi kahanane Lesmana Mandra Kumara. Ingkang persasat aduh kaya dene wis koncatan akal, ingkang persasat kaya dene wis koncatan nalar. Solah bawane kaya wong edan, solah bawane kaya wong bambung tulut ngulurung. Mula Kresna reksanen asmaning pun Kakang, reksanen asmaning kadamu Wreda ing Mandura, srana siadi maringake Atmajamu Wrantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Sabab yen iki nganti gagal pun Kakang ora kelakon boyong Wrantawati marang negara Ngastina. Apa ora teges pun Kakang kuwi memirang kelawan asmaning pun Kakang dhewe. Monggo pun Kakang wis saguh bakal ndhawuhake Semana Mandra Kumara antuk putramu Wrantawati. Ah monggo nggih pratri menggalih. Mesakaken ingkang raka anak Prabu Baladewa lho nggih. Anak Prabu Baladewa sampun prasapa wonten ngarsanipun anak Prabu Duryudana bilih sarana priyambakipun panjenenganipun nderek rawuh wonten negari Ndrawati mriki sagedipun temtokaken Wrantawati tertentu badhe kaboyong dening ingkang Bapak ing Sukalima kelawan ingkang Raka ing Mandura. Mari paduka anak Prabu menika ngersakaken lintu-lintu menapa? Mas Picis Raja Brana Peni Raja Peni Guru Bakal Guru Dadi. Menika badhe kula aturaken. Kula aturi paring dawuh menapa paduka anak Prabu nyuwun lintu negari, monggo kula aturi paring dawuh. Negari pundi kedadipun bedah. Mangke para sata kula sagah bedah negari menika kapisusukan paduka anak Prabu Indrawati sarana lintu Atmaja paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati. Oh, monggo to nggih. Mesakaken dhateng Bapak ing Sukalima. Mesakaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwa kawon lan werkut anu sapa Gatotkaca. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwati kawon kalian Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu. Badhe nggayuh bakul angkringan ora krakon. Oh. Menapa mboten nami sebel sial Lesmana menika? Mangga nyatanipun samangke menika sampun mboten kados dene lare ingkang akalipun genep. Pendak dinten turut nulurung tetembangan kados dene tiyang ingkang sampun ical akal warasipun. Kula aturi paring dawuh monggo. Menawi kados paduka anak Prabu menika mboten maringaken Wrantawati dhateng Lesmana Mandra Kumara menika mangke kula nyuwun sewu. Panjenengan menapa badhe mentala nyumurupi anak Prabu Duryudana ing Ngastina menika dari nandhang kesisahan ingkang langkung lebet nggih. Bapa Penemban. Kula wonten paring dawuh. Kula nuwun sewu.
tiyang sepuh mala kramakaken dhateng atmajanipun menika gegaranipun tumrap kula inggih menika katresnan. Mergi menapa? Tiyang nglampahi katresnan menika menawi keplok mboten tangan kalih menika mboten badhe sae kedadosanipun. Ngibaratipun tiyang keplok menika kedah asta kalih. Ingkang kakung nggadahi raos tresna, ingkang putri nggadahi raos tresna. Menika tumrap kula menika mangke menawi dipun palakramaken badhe manggih kula warga ingkang sae lan boten badhe mandheg wonten ing margi Bapak Penemban. Oh, leres-leres menika pancen keplok menika kedatangan kalih. Nek boten tangan kalih umpama tangan siji nang sirahe kancane rak menika naminipun boten keplok ning ngeplak. Inggih. Nanging nuwun sewu tumrap kula Lesmana lan Wrantawati menika sampun sami tresnanipun. Kula nyuwun mapunten, menapa anak kula Wrantawati nate sak pejagung lan Lesmana. Lah, menika dereng. Menika dereng, namun kula nyuwun sewu wonten tetembungan piyai sepuh nyebataken tresna kuwi jalaran saka kulina. Lho, nggih ta? Kresna menika jalaran kula kulina. Tresna. Inggih, maksud kula tresna mboten kresna. Menawi kresna panjenengan, inggih. Tresna menika jalaran saka kulina. Inggih, Bapak Penemban. Dipun menapa-menapakno menawi pendak dinten Srawung menika nuwun sewu saya suwe ketukulan rasa tresna menika yakin bola bokin. Inggih. Contonipun kula nggih. Kula menika lan ibunipun Satama menika wiwitanipun inggih boten tresna. Nanging nyatanipun saya dangu kula saya kerep sapa gedhokan. Tumeli ketukulan rasa tresna. Nuwun sewu lho, menika antawisipun tiyang kalian satu kewan kemawon saged ketukulan rasa tresna. Menapa malih menawi tiyang kalian tiyang menika nuwun sewu kula wangeni 7 dinten kemawon. Menawi Srawung saben dinten pendak-pendak kepethuk, pendak-pendak sak pejagong, pendak-pendak omong-omongan. Toh menika saged njajaki dhateng batosipun piyambak-piyambak lajeng tumuli ketukulan raos rasa tresna. Menika mangke menawi Wrantawati kabaya wonten negaring Astina menika mboten kok lajeng dipun dhaupaken. Ning disrawungke dhisik karo Lesmana Mandrakumara. Disrawungke supaya bendina ketemu. Bendina iso omong-omongan, bendina iso sak pejagong. Menika mangke menawi dangu sang-saning dangu tumuli ketukulan rasa tresna. Lah, menawi sampun sami tresnanipun, lajeng dipun dhaupaken, mboten kok ujug-ujug diboyong terus didhauke lho. Menika mboten sae, menika mboten sae. Inggih. Mekaten Bapak Penemban. Inggih. Mangke menawi sampun sami tresnanipun ingkang badhe ngijapaken inggih menika Ustaz Tugiyono. Amargi kala wau sampun paring dawuh. Lesmana menika tasih Jaka, Wrantawati menika tasih Kenya. Tegesipun panjenenganipun tertentu sagah ngijapaken mergi menawi menapa ingkang sampun kagungan garwa lan ingkang sampun mengku dening priya menika mboten purun ngijapaken. Inggih, Bapak Penemban. Inggih, menika nggih. Monggo kula aturi paring dawuh. Mangke dipun papanaken wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Dados tunggal kaliyan Lesmana. Mangke lajeng pendak dinten pinanggih, lajeng ketukulan rasa tresna kaliyan Lesmana Mandrakumara. Kula ingkang badhe nggathukaken. Kula mangke saben dinten ugi badhe mapan wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Lupute tresna karo Lesmana, ya tresna karo aku. Bawa dulu kok kados mekaten pengetinganipun. Wah, mongko sambil menyelam minum air. Ning boten kenging mekaten. Menawi ngantos ngaten menika Bapak Duna damel sakit manahipun ing wayah Lesmana Mandrakumara. Mboten kok, Ger. Menika namung timbangane ora omong. Inggih, Bapak Penemban ngaten. Monggo, Ger, kula aturi paring dawuh. Nuwun sewu. Sak menika ngaten kemawon Bapak Penemban. Nggih, kersanipun. Kula badhe nanting dhateng anak kula pun Wrantawati. Jalaran ingkang nglampahi menika anak kula pun Wrantawati. Leres. Mboten wonten alamipun kula kok nglamar Wrantawati kok sik Rabi Prabu Kresna menika mboten. Inggih. Kula badhe nglamar utawi badhe nanting dhateng pun Wrantawati. Menawi Wrantawati menika purun kadhaupaken monggo kula aturi mboyong. Nanging menawi Wrantawati anak kula menika mboten purun dipun dhaupaken lan Lesmana, yen nyuwun pangapunten. Nuwun sewu paripaksa kula mboten saged nyaosaken anak kula pun Wrantawati. Mergi kula kuwatos. Menawi anak kula menika mboten tentrem, tuwin mboten bingah anglampahi mangun bali wisma kaliyan Lesmana menika sami ugi kemawon jejuwing dhateng raosipun tiyang sepuh lho Bapak Penemban. Sidhem tanana ingkang samyanya bawa
Samya midhangetaken pangandhanipun nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pungkasan dadosaken tidhem madyaning pasewakan negari Ndrawati. Nalika semanten datan mubah, datan musik nata ing Dwaraka nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana Mas. Sumara cayane nganti kaya golek Kencana. Nglenggahi kanya pinangka wardu kanyut urjane ganten wardu jan wangansa. Nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping murika sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan ruwa rangke gajah medhot saka mandilan kejawi namung suwanipun utusanipun ki ora petruk kanthong bolong saking karang tumaritis nenggih ingkang raka ki ora garing wiwah ingkang rayi ki ora bagong ingkang wantun minggah datulaya nyerpepeh pindha sata matarangan karya kagiat kang samya mulat. Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandhanipun Bapa Penemban Durna menika boten san pangling ingkang sowan Panakawan Pandhawa. Lho la iya la iki kok malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Ndrawati iki wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndrawati. Nanging Kresna nadan dikaya ngapa si Adi tau tate nampa pangudanging Panakawan. Ora ketek mung sedhela, iki uga abdi Ndrawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakna ingkang langkung prayogi. Ya, Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho. Apa wigatining para Panakawan sowanan Praja Ndrawati? Panakawan Bagong sawise satata padha kanthi harja sak praptamu Panakawan Bagong nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawahing tawang towang sinuwun kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggon mulungguh. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora Garing ingkang eneng ngarep. Antaraning kowe karo Garing kuwi tuwa Garing mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Garing niku nembe keneng penyakit gejala bisu. Lho, Garing kuwi nggih nek omong klera-kleru, nek omong kecethat-kecethet mengke ndak malah ngleling semi. Niki dalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung ae. Kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman ming pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Ah cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Garing padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Nun nggih. Sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae padha raja sak praptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya. Lho. Sampean salah alamat. Lho, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndrawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan nang Praja Ndrawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Slamet tekamu, wilujeng liring sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Garing kowe padha raja sak praptamu. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa gawe pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih.
Dayanono. Raos sing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga rasa melu reng. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Bodorarjo sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konjo sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ning kasantosan. Garing Bodorarjo sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng. Nering sambi kala kepareng kula ngaturaken semut cengelmu kuwi. Sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake gareng. Nggih. Kuwi Panakawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba. Bagong Bodorarjo sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakno Bagong. Nun nggih. Garing Bodorarjo wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, dileti rada ado. Bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo garing prayogakno. Nun inggih sendika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Panakawan Bagong Bodorarjo sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Ya Bagong, pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Garing slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Pate wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekulmu melacar kowe? Ora ngece ta, Gang? Garing sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparengaken matur sinuwun. Iya wis tak keparengake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa ora biasane tebah kok lebah. Lebah ngentu bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Ha kowe kan wis ra sama. Ra sama. Sesuk tak setelikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebas Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piyantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing samudra pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Lho. Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mara gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk ki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding.
basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Kakang. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresna karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wajane diaposine dirabane kaya. Sabar. Hah? Wong urip nang alam donya iki kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih, wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awang di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dheke ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau lah. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Ha, nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih. Dukun niku pun diteropong nggih. Napa jenenge niku? Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Oh, vertigo kok vertikal. Vertigo. Niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik, monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak to. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek go wis ben blong ya men ngono. Ah, paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Ah terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to? Enggak. Ah panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula
lenga klenthek wer-wer terus kula dalahi tempe pletik-pletik lho to. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Nganten niku. Hah. Sawijining dina Petruk nika gelem omong. Lho, Petruk gelem omong. Nggih. Truk, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omong. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar. Apa? Iya. Tak dodoke korine ra sikate wonge. Lah ngono. Ben bulanang mbok wedok asikat. Aja nekat ta. Ayo ta Reng. Mantan. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to ngono ta. Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Saptawarga. Bangun Candi Saptawarga. Sampeyan ngendika kali Petruk to, "Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu." Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petruk matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumaming drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu menclah-mencle esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kan Narendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam pira iki kok. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae. Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa Reng? Ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kera bodho. Kera ya men. Aku arep mulih aku. Mulya kan ora ana sing ngewangi kowe. Petruk ora ana, kowe biasane Truk. Aku arep mulih ta Truk. Saiki mulih tendang tenan kowe. Kowe kejem bang karo aku Kang. Bapak penemban lajeng wangsul. Balya. Kowe kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji harus ditepati. Ngibarate men saramano Oscaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondanging jagat, kondang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong njaluk kira kok ngarep warung ngarep kae. Mongko mengke sik mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih. Ning
gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sedyane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk kantong bala. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Tru. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndarawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petruk, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel. Ndarawati kula buyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Gang? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati. Mangane kelangan Petruk, luwung Bagong mati teneng Ndarawati, kula lakoni legane atiku. Setyaki, bono timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku mareng ngejak sekak wong Ndarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumes Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora. Go tak caosi. Niki ngimbing rokok dum-duman. Kapok ora kowe sencaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Rantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Rantawati? Durna, Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Iki lagi asli. Lole kentas walu gembal manyar-manyar. Joneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Bagong, weh berkencang Pak Papong, Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara-rada barang dinggo. Kene nganggo istilah, aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung duwe anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Rantawati iki Sinuwun Ndarawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Ndarawati maringake Rantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Merga aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Rantawati,
Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae, Reng. Siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu jaba. Wah, cundha manik jeblok pertembung. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, Rene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya. Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak bathukmu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna, nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa, ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora wedi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu, aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Semane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ana sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni, para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono karwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis meh. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik anggerono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggerono wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi pamane wong neter kadedayan? Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajeng lo teter kadedayan pasan bareng boyong Wrantawati. Wrantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngene dadi bojone sapa-sapa. Wrantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kowe. Ajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iye. Kowe ya klembak-klembike kok. Padane ora
Pokoke Wrantawati raup pranu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok gareng-gareng. Wah, latar. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng. Ah iya. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestaken dawuh nala garing sepuno aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestaken dawuh. Bagong. Nun. Engko nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, nduk jago siji meneh, Reng. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Iya, rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, Kula ora wedi kurubut Kulawa. yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo Koko Prabu Baladewa. Panjen kuwi ngayal kok. Sakaremu arep wangi Bagong, sakaremu ora sakaremu. Ngewangi no. Wah. Reng, Apa? ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki ngomong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan ning jero. Reng ayo metu. Iya iya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Koko Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku nuruti karo Bagong ki lho. Sampun, matur nuwun Simbun. Yo, sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut e. Kene yo, randone yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki Wonten timbalan. budana kang padha seba ingsun kundur ngedhaton Nuri ngestaken dawuh. sayetine ingsun lagi bingung Perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg ning kono. Iki nang nggo mlaku matal-matal e. Budana kang padha seba. Nuri ngestaken dawuh. Wonten ana paduka kala wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong tak kon lunga kok isih krungu suarane. Nuwun ngapunten kula sinuwun.
Udawa. Inggih. Nyun pangapunten. Budal kang padha seba isun kundur kedaton nulistaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan le. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Merga kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis rasa kuwatir. Mbangane awak dhewe kelangan Petruk. Ha iya. Awak dhewe luwung baya mbudidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ha wis bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kosike iso uga Kurawa kae ngarep upacara? Ora. Baris kok mengarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Nah iya. Pak Pethuke ya, Reng, hati-hati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngunekke aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngasuh wae rasa melu-melu ya. Ndara Kartomarma. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nek pun ketemu manut tak bondo, tak princung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Werantawati. Ngerti yo Dewi Werantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Werantawati, kula kelangan Petruk, mula mbangane Petruk mati, mongko Petruk menika rol-role Panakawat. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati luwung kula mawon sing kudu iso mbudidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja linggo ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake yen pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Ayo. Gikur tak suwuh. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuh kok apa dadak ngenteni. Nane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampeyan peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, non, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapakke karo Kartomarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niku wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampeyan. Bagong, non. Tahe wangi, lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndarawati. Yen konangan aku didukani. Pun mangkene wonten dukane Sinuwun Ndarawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndarawati. Mboten perkara wani, mangke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya, Bagong, nggih. Ki mak pletok
kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Yo Bagong. Waduh mati. Wah. Remban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nata lah kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Ih, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sanjahipun Setyaki mboten mentala nyumurpi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Tumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki kepiye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati lah kok Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bawa Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kalian pun Kartowarma. Kula dipun amuk kalian pun Setyaki. Kula semanggaken. Dursasana kok maju dhisik? Ha iki lekae yo mendang paripurna. Ndang rampung kula iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merkono pepalange Setyaki. Kuku karepe dhewe panas maning jajalan.
Ya, nadyan kowe Dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Sowan anak Prabu. Oh, dulu. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe munjatuh sapatu anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wantun kalian Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Wedine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nuwun pangapunten. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki Kyai Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sata Kurawa. Piye kok mlayu? Bagong. Nun. Aku le ngewangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan sampean mboten ngewangi. Bagong. Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Kowe Prabu Mandura mungkung nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Kowe Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi. Ora wedi, ning aku wedi yen ditukani Kowe Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampean duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriya sampean. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Kok meng ngono kok mundur. Wah, dipiki presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Darawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyai akeh. Ngono Bagong ke? Ya. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Darawati ra iso omong aku. Monggo kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pethukan gada wesi kuning ditu karo Nenggala pusaka ampuh. Duer. Sinuwun Darawati clorot. Ana ngopo Setyaki? Reng, Ngapa? montore juga saka parkiran. Ya. Ayo mulih. Kae iki selah-selahane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karang ya wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo. Iki mulih, ora usah mulih. Iki ora tanggung jawab nek mulih. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Aladene aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Darawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Darawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Wah, edan pancen Setyaki wis diniyati tenan yen to belani karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka Garba Ruji Kyai gada wesi kuning. Dasar Pranyata. Kowe Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake.
kok nggawa wesi kuning? Yes ben, ayo jajal ditu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian. Ora edan iki tenanan. Lho. Wah, adal. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban goto wesi kuning pecah. Ah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora pu. Sing ngakon sapa? Ana ing Paramatan Agung Negara Indrawati iki mau, kowe rak wis matur karo aku, Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nrajang pawareng nata Ndrawati? Malah kowe ngliga Kyai Gata Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kandhan-kandhanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karo-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngiga Kyai Nenggala, niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki nggo Gata Wesi Kuning. Setyaki, wonten timbalan. Karemu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Lha caidan tenan kok. Bagong ngenteni? Hi. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndrawati. Beres engko aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sak tanda tangani apa aku ya rendeng. Ayo mrono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Heeh, wis santai-santai wis kono dhisik. Nggono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih. Endi? Manggil rumiyin. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe? Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kusike santai wae. Iki kok ki tlonjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesuriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candhak Kartomarma duncalke ling Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nylametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek dinduk alon-alon. Terus suwuk gamelane terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentala. Padahal kula dijosoti Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedina. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lha dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Koko Prabu. Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyuwunaken pangapura. Lho, linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun pangapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan niki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan.
Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile becik tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng, wis ora Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku, Kang. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Tur sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kalian panjenengan kalian Setyaki menika awit wonten atur ingkang badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kan kula. Koko Prabu. Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila sawenika ngaten mawon, Koko Prabu kundur wonten negaring Astina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negaring Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Njaluk pamit, Nyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya, Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur kaliyan anakku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman ketok kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, Gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, ing ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kae. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe bali yo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora usah takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih iki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngopo iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu. Nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tak ampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, ngestakaken dawuh sinuwun. Truk. Tak kira tak tinggal lunga ning Ndarawati iki kowe wis siluman. Aku ya isih tenger-tenger ning peturon tanpa wah ge ambune pesinge kaya ngene iki. Iki gek ora mentas kowe iki. Monggo nek jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kraya-raya anggere esuk tangi masak kowe ora gelem mangan
Lah kok ning meja kok ana soda gembira ki lemu kongkonan sapa ya, Tru? Hah? Kongkonan bocah apa kongkonan sapa? Apa tuku dhewe? Mengko nek ra ana wong kowe iki waras. Nek ana wong masuk angin. Tak ombene ora aja ngundang. Petrus saya lara. Sakit, Tru. Pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Tru. Iki aku mau wis ketemu karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Tru. Kowe krungu ta, Tru? Tiwas aku ngomong oke-oke kowe ora krungu. Amos pra. Ki mau Sri Prabu Wali. Prabu Sri Bathara Kresna maring dawuh nek ngendi kuwi jenenge Ndarawati ki koncatan pusaka ya kuwi senjata cakra. Nah, Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh omong karo Petruk nek Petruk iso ngaturake senjata cakra bakal dipek mantu ngono kuwi, Truk. Nah, kowe saiki nek lara ngene arep golek senjata cakra piye? Apa kongkonan aku meneh? Atre sikilku dik iki wetengen. Kon mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe? Truk piye? Iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho, Truk. Saiki kowe omong. Omongan ndak engko ndak. Apa jenenge iki nek ora gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono kuwi, Truk. Sing kene iki sing bingung rasane. Watuk ta, iki kan omonge ayal kok ndak watuk. Omong apa? Apa sate brutu apa ya? Nggo nambahi kekuatan terus. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah apa bebayuku, Truk. Kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Ha, ya ngono apa? Piye njaluk apa? Lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning Piperbak wae. Kowe tau ora ono wae wis. Mulai kaosku tak celupke sik. Ndak konang. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Ayo ta, Truk. Ora mbok ora meneng wae ana ta, Truk. Omong apa ta apa? Wah, ya suaramu wis kaya ngono ki wis parah banget apa piye apa? Telake wis ketukulan jamur apa? Kok suarane kok esek kaya ngono? Matur nuwun ya Kang Guru. Tiba padha-padha. Sinuwun Ndarawati. Ndika piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Karo sing wedok apa? Wah, kowe iki lara kaya lucu. Wah. Tendang sisan kowe ora. Jarine tangga Teparo sing nganti tekan talingane bapak Petruk lara. Lah kok iki wis waras. Bareng wong tuwa teka iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngopo? Matur bapak. Nala Gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kali Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinuwun Ndarawati niku duwe putra Dewi Wirantawati. Sinambi neter ketrimaning urip, Petruk kepengin nagih janji Sinuwun Ndarawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki ming drajating wong cilik.
Kowe iki ming Panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi panjenenganipun Sinuwun Darawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Punala Gareng. Kowe diutus nendi? Wonten Darawati matur wigatosipun ning Sinuwun Darawati nggadahi pepanggil reruba. Nggadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake inggih menika pusaka Ndarawati sing ngilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Lah kene wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing kraya-raya wis sago dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak mung kari kowe to, Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelekaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjangkamu. Nek pancen Sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Wrantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk? Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Klepat lunga Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora mbudidaya nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Mbudidaya ora mung enak-enak kapenak ngenteni tekaning kanugrahan. Dintenana kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teka. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk. Ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Sithik ngendikane bapak ning kok nyocok ning ati. Kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak. Nek ming tak tinggal kelekaran etok-etok aku lara. Nganti anggere esuk aku nyumet. Anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Menek demek aku dongkarani aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal kelakon. Ya, golekane. Ning yo nendi mudan ora kowe. Coba. Monggo senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter, pancen wong wasis, ora glakon penjangkaku. Ngesti karo Purbaning Wang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Wrantawati, mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Pak pong mbok bolong kali cuthe nyamane ngawe. Petruk. Bu Kulun Rada. Ya, ulun ingkang prapta ning Janaloka. Ulun ngerti pesambat kita. Kan kita kepengin nagih janji kelawan nata ing Ndarawati kapireng dening Purbaning Wang Mahanasa ya Sang Hyang Manikmaya. Tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya merapi kalan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya. Puruhanira Petruk. Yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita.
Pitulungan menapa Bu Kulun? Kita bakal ulun paringi pusaka. Ngaran Parisuli. Suli bambu. Ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Caranipun nek wis ulun paringi parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wih lah, tekan Parangkusuma Bi Kulun. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparingana Bi Kulun. Ya, Wetra Gandrung Bolong. Nyuwun pangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki parisuli dengkele atos ora. Kita ya aja ngawur iki parisuli. Inggih. Wis mengko yen bisa kita gunakake nggon kita bakal ketemu harus senjata cakra. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk. Nggih. Kula tak melampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok wis ta kita bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasembatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petruk kantong bolong. Jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat. Yayi Jaya Sudirga, apa Kakang Jaya Lengkara? Oh sawetara pun Kakang lan Siadi nggone ngrenggani negara ing Pulung Gedhah Kencana. Nadyan ratu kembar nanging saka pangrasaku nggonku nggula wentah kelawan para kawula lan para nayaka punggawa. Durung katon bener lan durung katon bener. Mula ora aneh yen to negara ing Pulung Gedhah Kencana kuwi rinasa kadhangkala tentrem nanging kadhangkala ora tentrem, kadhangkala katon rukun nanging kadhangkala ora katon rukun. Kabeh mau ndadekake bingung penggalipun Kakang Jaya Lengkara ya. Semono uga aku bingung rasaku nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Gedhah Kencana. Nadyan alindraning kembar Kakang lan aku nanging wedine kok kaya tumpang suh. Nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Gedhah Kencana. Yayi. Siadi ora ngerti apa ingkang tak tindakake. Nalika dina ingkang ngepungkur pun Kakang nglakoni sare naritis sesemek ron Rajamala. Abebantal boto sarimbak. Pancen pun Kakang sengaja ora nganti lawan Siadi tak kanthi laku prihatin. Merga supaya meleng ciptaku, supaya manteng pangestiku. Jroning aku nglakoni prihatin mau jebulana Dewa ingkang paring wisik kelawan panjenenganing pun Kakang. Ya, Kakang piye? Negara Pulung Gedhah Kencana kene bisa ayem, tentrem, kuncara hanjayeng bawana. Kondhang kaluking rat. Jagat persasat keberbeken marang ngumandangi negara ing Pulung Gedhah Kencana lamun negara iki kudu ditumbali. Kakang paring dawuh kudu ditumbali apa kudu nganggo tumbal satu wana. Sartane apa ingkang dikersani dening Kakang Jaya Lengkara? Dudu babakan kebo, sapi lan satu wana dudu. Nanging manter sabdaning dewa ingkang dak tampa negara kudu ditumbali wujuding menungsa. Ya mung menungsa mau kudu mapan sarta golek ana ing tanah Jawa. Wonten sabdane dewa ingkang dak tampa menungsa ing kudu dadi tumbal mau. Derajate dudu derajat Nalindra satriya Brahmana dudu. Nanging derajating Panakawan utawa derajating aceplik wong loro saudon telu saurupan. Nadyan kuwi derajating wong loro saudon telu saurupan nanging pancen wis dadi keparenging dewa dadi tumbal lan dadi sarana tentreming negara ing Pulung Gedhah Kencana pun Kakang ora bakal wegah. Kanggo kamuktaning para kawula lan tentreming para kawula apa iki dadi dawuhing para dewa bakal sembadani. Wondene dawuhing dewa ing cetha tak tampa ingkang kudu tumbal derajating Panakawan mau ya kuwi wujuding Panakawan ingkang pawakane sarwa dawa. Kuwi lha dalah. Pawakane sarwa dawa ya pancen mengkono. Kapernah Panakawan kasatyan Madukara abdining para Pandhawa wedine wujudane aku durung ngerti. Mula Yayi, gandeng iki kanggo kamuktening para kawula katentreming para kawula. Aja wegah.
si Adilan pun Kakang nyabrang samudra gedhe mung butuh prapteng ana ing tanah Jawa. Sawise prapteng ana ing tanah Jawa digoleki menyang endi menungsa ingkang wujudane Sarwadawa mau. Yen wis ketemu dibonyong marang negara ing Pulung Gedha Kencana dadekke tumbal dadi srana tentrem lan yuwananing para kawula sanegara ing Pulung Gedha Kencana Yayi Jaya Sudirga. Adal. Yen to pancen kaya mengkono dawing Kakang Jaya Lengkora ora bakal bisa selak. Amung mastuti dal marang dawing kadangku tuwa, Yayi. Aja nganti para wadyabala mengko mundhak ngutawatiri lan gawe hojate kang padha weruh. Mula si Adilan pun Kakang dhewe ing budal ana ing tanah Jawa. Yen pancen kersaning Kakang kaya mengkono aku mung kari manut pate wonten timbalan. Tunggunen negara ing Pulung Gedha Kencana nun ngestaken nanging lajeng kundur paduka sinuwun benjang menapa coba arep-arep bali ning panjenengan ingsun. Yen wis rampung perkarane lan bisa entuk gawe panjenengan ingsun bakal kundur marang goreng Pulung Gedha Kencana. Namung sembah kula ndherekaken jengkar paduka Gusti kula kekalih. Mugi-mugi pikantuka damel saged amboyong tumbal dados sarana tentreming para kawula sak Pulung Gedha Kencana. Yayi Jaya Sudirga ayo mangkat dina iki Kakang Jaya Lengkara. Tak aturi tindak dhisik aku tuwun tak tindake Kakang Jaya Lengkara. Yayi Jaya Sudirga yo. Kakang Semar tiwas kepara kebeneran dene Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngamarta. Kakang Wuruhanira yen to dina samengko Ngamarta nedheng koncatan Yoni. Ya Dipol. Mula wektu dina iki gandeng kowe minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Mara kangge padhangna penggali mbarep kakangku sarta kahanan negara ing Ngamarta. Enten apa to, Gus? Kekilapan apa Kakang Semar teka dadak dangu marang Puntadewa? Mangkir miyen Kula niku namung abdi, kula menika namung batur. Kula mboten damang, kula mboten dong. Sing dikersake sinuwun punta menika menapa? Kakang Semar dadi Wuruhanira Kakang yen to Ngamarta koncatan pustaka jamus mihang jimat kelima sada Kakang. Naptaning kinunah nala garing dumujug tanpa larapan. Nala garing mlayu-mlayu matur Ndara Puntadewa. Sewu lepat diagung pangaksami. Nedhengipun kula dijagi wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyana-nyana. Wonten Alindra kembar ingkang ngamuk sulom tanpa nirbaya-nirbikara. Ngamuk punggung wonten negari Ngamarta. Kakang Semar, Ndara Werkudara Ndara Janaka. Mang pethuke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kan pustaka jamus kelima sada. Yayi Jaya Sudirga, Kakang Jaya Lengkara. Miturut kabar sarta warsitaning dewa ingkang tak tampa, Panakawan ingkang kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ing negara Ngamarta. Iki wis tekan papan pernahing negara Ngamarta, ora padha duduhke diamuk wae Kakang. Ayo, Yayi Jaya Sudirga. Wah. Sapa? Jaya Lengkara Nalindra ing Pulung Gedha Kencana. Ayo, Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawakane. Tak jaluk tanggo tumbal. Wah. Waduh. Hop, wet. Mati kowe ah. Satria bagus panengah Pandhawa Raden Janaka wis apa? Jaya Sudirga. Jaluk abdi Ngamarta ing pawani Sarwadawa ora bakal tawenake. Lakon tinjung akhirat. Oh. Waduh. Odar kowe Ndara Ratu kembar nyata digdaya ngisih siyung
Aku dicokot Kakang Semar. Awakku krasa ora duwe kekuatan. Pancen ora sak baene. Awiden golek wong sing iso ngalahke ratu kembar nika. Sapa pun to sampeyan mangetutke laku kula. Petruk cah edan. Kowe mau ora takon mlaku ngidul to? Aku ngalor sik ya, Pak. Kok ketemu nang kene? Lah ya ora ngerti kaya. Mbok menawa keparenging dewa ngono. Kowe piye lakumu? Ketemu pukulun Bathara Antarada. Ketemu Narada? Heeh. Terus diparingi pusaka. Mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa? Pak. Pusaka kuwi gage gunakno Petruk. Iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta diamuk ratu kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pangestune, Pak. Yayi Jayastirga Kakang Jayalengkara. Iki menungsane. Ana menungsa pawakane sarwadara, irunge dawa, cangkeme dawa, tangane dawa, wudele dawa, sikile dawa. Mbok menawa iki ingkang kudu dadi tumbal negara Pulung Kedah Kencana. Ora sakakan gunung tanpa guna. Dirangket menungsane. Dadekke bekakak ning negara Pulung Kedah Kencana. Mangke riyen. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel, nek sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasari Sandara Langit. Wah. Candak dadi tumbal, candak go ning negaraku, legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Mati, Pak. Ilang wujuding ratu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petruk. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewakke tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk. Pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa Wardi Alum sapa Wardi Alum. Kancane iki dingengei kok. Anak buahe dikeki. Anggere ana sing dudi foto. Lho, wis tau aku. Ya. Cilaka carane. Pahit. Wah, pahit. Ya wis pustaka Jamus Lima Sada wae. Nek senjata cakra kula sing balekke mawon. Wis ya, Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur senjata cakra ning negara Ndarawati. Pancen cah ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng. Terus aku adimu lho, Tru. Nduk ngopo?
Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong kuwi adhim aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara-Kresna pangkatku tumenggung. Wah, idia-idia. Tak kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek. Oh. Anggepe apa aku kan? Anjur susuke dipes mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petro. Petruk sowan nggih sinuwun. Lho. Ngasta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendikaning Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka Senjata Cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petro, pun nggih pun. Semahku iri ya, Tru. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel iki piye? Wis separone umurmu ya semen. Ora urusan. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Ayo ditiritani ya, Tru? Ya. Aku ditiritani, heeh. Di videoke sithik, moh. Di videoke. Moh ora sawerna-werna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, "Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku." Lah rak ngaten. Monggo. Rantawati, kula wonten dawuh jumbuh kelawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula. Sebabe Ki Lurah Petruk menika gampil gecul tur ya seneng tetembangan. Mesti wae ning ati ayem. Ki Lurah. Kang. Wetengku dicekeli, Kang. Apa? Rasane piye, Tru? Wis ngene urung. Aku iki biasae cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang. Apa ora? Edan Petruk ketrima tenan. Oh ya Rantawati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye. Hei. Ora ngawur. Kon njur apa-apa arep dipek apa-apa arep dipek. Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan kono ning mburi kono. Temu ndi? Nang mburi. Lah kowe iki mantuku Ndarawati ki rak ya nggonamu. Alhamdulillah. Sepeda motor Tegal Sino kula nggone. Nggonen kabeh. Lho nggone nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng Kula wonten dawuh Ki Lurah. Menurut kowe, Gong? Heeh.
saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambuté janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kayak kene iki. Aku njaluk, wes. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah mancing wonten ing taman. Taman Pintar. Mboten. Mancing wonten ing Taman Sari. Wis ya, Kang. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi. Amplong mencelat lho. Meh ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo e Gong nusul iki? Andelo kanan ndara wae. Ah ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Truk, kulawarga. Kulawarga. Minggir tenan minggir. Truk lel ngrungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget kok kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkang semene iki anggo kowe. Menika kagem Ki Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Moh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakut bamaem nek gari balung krokotono. Nek ngisor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan Truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem munjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Dan tenan. Iki kamare sapa? Kamarku. Waduh. Gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndarawati. Wah, kabar kawantar sumebar ing jagat. Yen to ingkang bisa mbaleke wujuding Tata Cakra Petruk Kanambala. Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora isin? Apa kowe ora wirang? Petruk iki gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Petruk iki mung batur. Ngatasé Ratu Ndarawati kok duwe mantu batur ki arepe piye? Aku ora trima. Ora Ndarawati tak jaluk tak dam karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tak wenehke. Aku ngamuk neng negara Ndarawati. Minggir jakae. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu. Ning ana sing wangi Kresna. Perkudara sagu to? Sagu. Kon muni-muni meneh suwake cangkeme. Ayo saiki. Sawa iki gawe rame. Ganggu kakangku Petruk. Ganggu ya men. Weh lah. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Anje-anje lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara Truk iku kudu dibaringke, baringke njoben ngono. Arep baringke ning kamarku ora. Truk, ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki Lurah. Mulih. Sanane ngomah. Ben. Nemeng tuwae ngomah ana. Wis men luweh sanane ngomah. Menawi kok ora bubade duka mengsaipun kula, samenika ngaten kemawon. Ora sandadakaken gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga.
diutus dening Kyai Prabu Duryudana kon ndhapke Lesmana Mandra Kumana perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake senjata cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, apa-apa kudu menang. Larake njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisru, gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndrawati, ora trima karo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Ngono yo. Mboten namung Kakang Mas Jodipati nek mboten tarimah monggo abenajeng kalian Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndrawati. Ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kowe? Krubut wong pirang-pirang wani napa mboten? Nek wani ayo metu jaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya wis.